Bintang. Mas Bintang, iyalah. Loh. Iya. Wes bertemu lagi di konten Mbah iki awan-awan dolan gone Mamah Pita. Ken. Saiki ning kene. Oh, entuk dua Mas. Langsung tak nih Mas, tak bukae Mas. COD pura Mas? Wiper nggih, COD, Bu. COD pira Mas? Lha sapa Ibu? Wiper ya anunan mobil sing dienggo wer engko mesti dipasangno dio. Nggih, beres. Saiki nggone Mamah Pita wis enek dienggo ngene iki lho, 105. sapi. Kabeh. Sedoyo. Wiper karo apa? Wiper kali pembersih jamur kaca. Pembersih jamur kaca 100 5. 105. Oke. Iya, ya sekali saya kalau masih syuting sing sebelah kono. 105. Nggih. Masa tak syuting. Masih gak usah moro ning gone Intan ya. Wes langsung sampai sini ya Dan ya. Acara apa, Bu? Acara dolan dulurkuan iki. Oh, Nggih. 200. Tapi harus bukan pesen gitu? Iya, saya pesen Repa. Aku iki gak mudeng Mas motor iki kena Bu tak syuting. Iya. Itu pergi. Oh nggih matur suwun. Ada Mamah Pita, guys. Tak buka engko ae ambek Dio sing mudeng Dio. Mas apa dipasangno Dio Lihat iki engko. paketku ndi? Paketem urung. Iki lho, iki dadi dinggo paket mobil sing bareng. Ya ndak. Lho, iki rame ning kene. Yang paket-paket datang tinggu sortiran jare Mamah Pita nek siang tok. Wis bar terkirim kabeh ya wis. Jadi mas paket berkumpulnya ning kene ya Dan ya. Wis ki engko dibawa pulang. Paketku urung teko. Sing punya Intan urung. Punya Intan kan baju daster. Daster udo lho. Loh, Lebaran iki daster utuh. Oh alah, rame-rame saiki nggone Mamah Pita. Saiki nganu ya Dan, apa paketan iku apa cedak saiki ning nggone Mamah Pita. Jadi ini mau ngene. Teko. Dek Yun. Enak apa? Kan telepone. Anu awakmu apa COD ngono. Iya, kemarin lu Repa tak kongkon golekno baju kanggo Intan. Betul, Nah, bareng ngono saiki ning nggone Mamah Pita saiki ning dikontrak dienggo nganu barang-barang dari paketan. Iya, betul, 100. Bendangmu gede mah dadi sakmene. Ya, Tak umbah rene tak jupuki. Request Intan adalah sambal pindang. Ya, Iki betul. ngenteni Dio mulai sekolah, engko Dio walah borongan. Dio borongan iki engko. Betul. Tak ceritani borongan. Mulai apa? Masang lampu, masang wiper mobil. Wis pokoke wis jek ngene jek awut-awutan iki. Lagi ape mulai bergerak ning dapur request Intan. Iya. Sambal pindang. Kok aja pedes-pedes ya Bu nek masak ya. Iki jemplinge nganu nduk nom-nomi. Lah irunge rasane bar demek lombok aku nganu ngirung lah rasane. Satu. Ya Allah ya. Mamah Yanti. Mama Yanti. Yanti, betul. Rumahe kono lho. Cedak nggone kono wong kono. Tuh. Iku lho. Mama sapa jenenge? Mama Gajus. Mama Gajus. Engko soalnya nek kadung nyeletuki Intane aneh ngono Mbak. Mama. Ngarani wong ki aneh. Mami. Sik, besokku mah main ndi? Oh. Sesuk isu langsung tak masakno sop awakmu. Duh, kok sop? Sop apa? Sop apa? Sop nyono. Soponya. Mbak. Mbak Dewi ndek bengi urung merasakan jongkong dulu. Mbak Dewi urung ya? Ndek bengi bobok. Iya, maksudnya kan
koyok bayi wis istirahat. Ya betul. Diantri Seratus. rezeki karo Mas Dimas karo Mbak Indah. Heh. Matur nuwun Mbak Indah, Mas Dimas. Semoga tambah lancar selalu rezekine, tambah berkah barokah. Iya betul, betul. Tapi gantian Bunda Dewi lho, gantian Bunda Dewi. Gantian Bunda Dewi ya. Ya. Tak ubah sih. Wis ben ngene sik. Ini kene ae. Buke tak tutno. Golek parut lho. Iki, Pak. Iki ibuke Bagus. Iki ibu. Iki lho, guys. Mbok marut apa neh kuwi? Bunda Dewi kan tak omongnya tuh tak galekno dhewe. Iki langsung ae pemirsa iki langsung. Heeh. Lopone iki gegere diresiki. Ya. Apa neh? Ngomong apa neh? Kok Ngambil pindah apa? Datang blok wis. Ya wis santai-santainan. Besok buah. ndak sesuk buah ngono kuwi. Ini Mbak Rasi. Aku buah melok gak oleh ya, Bu. Delok origin. Iya pengen delok Arjen. Arjene apa Ibu? Permesai. Arjen. Oh, Arjen. Enak penyanyi nih. Oh, alah ngono kuwi. Gak apa-apa, Bro. Engko terus didubbing. Aku senenganku nyanyi Cundamani, guys. Senenganku. Heh? Iya. Ini aku ning apa nyanyi guys aku dijak kok ning ndi Bu ndek Bu. Oh, pas karaoke ning arep ning Tulungagung kae. Iya. Tulungagung Pak. Ponorogo. Ponorogo karo kanca-kancane Ibu guys. Jarene oleh guys kok apa ngono. Intan anu ikut nyanyi nggih. Nggih monggo terus nyanyi. Monggo. Ning Iya. ning mobil Mas Topik. Iya, betul. Mas Topik iki kancane ibu sing kemarin waktu keluargane Pak Lurah ngajak Epa itu loh sama Pak U dan lain-lain ke Bali itu Heeh. pakai ngajak Mas Topik itu sing kemarin nyoba itu. Guys, aku dongakno neh yo guys, aku perono neh ning karo dijak kaya kancane Ibu neh sok mben rono neh, sok mben tapi Insya Allah. mau nyanyi Cundamani lagi. Nek pengen nyanyi Cundamani gak usah menunggu dijak rekreasi ibu. Intan kan harus duwe karaoke. Iya. Gak usah khawatir. Bismillah. Ndek ini suaraku apik Pak. Wis. Dirungokno wong akeh ya Allah. Ada lorene guys. Dirungokno wong iki. Walah apik suaraku. Iya. Kelupane telepon sapa iki? Gak usah diangkat. Nomor gak dikenal. Gak benda. Dudu nek Mbak Indah nek jenenge. Heeh. Gak usah ben gak apa-apa. Wih apa aneh-aneh wong Ibu? Oh iya, lak yo didarani aneh. Wah, ngail lah ya. Maaf pemirsa nggih kadang nek nomor mboten dikenal, mboten niku tahu tak angkat ndangane. Apa? Bu. Maaf, Bu. Anak jenengan Anton ini lagi berurusan dengan kantor polisi. Tak ngokno ae. Kalau pengen damai udah Ibu pasang saya saja. Jenengan cukup transfer ini Bu di rekening ini. Mari saya tuntun. Wih, tak rungokno. Terima kasih ya informasinya. Anak saya namanya Antin. Antin. Anton. Antin. Ini Dewi. Terus gak usah dianuni nduk Beno. Nek ndekne paling butuh kok kan kadang nek penting lah WA. Saya Paijah, Bu. Paijah. Ya Allah, ya Allah. Bakul serabi, apakah Ibu mau serabi? Oke. Kita aduk-aduk, tidak usah pakai garam ya pemirsa. Wes garamnya tidak usah, wes naik. Udah selesai. Ketok ini, ketok.
Ini gantian Bu Yuni sama Bunda. Ini baju sudah ya, Bu? Udah. Manis mantap. Oke, cus pakai ini dulu. Cus. Anune pedot le. Berarti kabelnya nek sing dipangan tikus le. Iya. Ini mekan kok iki kok kene kok. Oh iya dalane luas soalnya wis diresiki Pak Silo kayu-kayune. Enek sing pedhot kuwi. Wow tenan. Mumpung enek diem wis dadi karo sekalian aku tak resik-resik nggih. Iki kablok pola iki. Kablok tumpuk yang sampai lari kablok. Sisan sawang-sawange sawangan kae sawangan dia kabel kuwi iki wis suwi lho nek sing pedhot lagi pedhot gak toh. Oh, ora. Daerah ngarep le. Engko budhe tumbasno lampu nang. Ngantuk sekolah tak kondang mam sik le sampun budhe. Walah ya. Wis bar mam. Lagi mulih pemirsa ki mang. Apane intan pemirsa. Apane intan. Nah, ini sebelumnya ada kaca di sini. Sudah tak jupuk ya pemirsa. Nduk. Awakmu ning ndi, Nak? Di sini. Patokku garing, Bos. Wah, ora tak ketokno ngonoan iki. Jirene gak oleh di sote. No. Gak oleh disyuting. Kalau yoyo anu nduk, wis ora tak ketokno. Yoyo anu dandani apa jenenge lampune Mbak Indah. Iki wis digawe lego ini lho pemirsa. Audio. Biyen kan mau nek kayu-kayu full kayu-kayu. Nah, kayak kok sing perlu ditumbas opo le solasi ireng utawa lampu utawa apa budhe manut le. Alah kengko pitike meh dibeleh Bunda. Intan yo bajune ireng, yo bajune ireng. Oh parake rono nduk yo nduk. Tak tutne rono ya pemirsa. Kira-kira kabel sing endi sing pedhot. Mbah Yi, mirsani napa? Kursi. Oh iya. Sapune teng pundi le Mbah Yi? Sapu. Sapu apa? Sapu niku lho sapu. Iya sepet nggih. Sapu sepet Mbah Yi. Dalem Bu. Oh nggih. Piye nang? Pedhot. Dipangani. Oh alah, pantesan biar pet pedhot Mbah Yi. Mbah Yi jenengan wonten kabel anu apa? Solasi ireng Mbah Yi. Nggih kula tumbas Mbah Yi setunggal Mbah Yi. Kira-kira Mbak Diana ijek buka apa ora ya? Tak tumbas anu le lampu le. Budhe tak tumbas lampu. Sik tak delok sik iki kok piye gerakane kurang apa, Mas Dian njaluk apa ngono. Ndi Bu, sapune teng pundi Bu? Oh, sapu. Awakmu ning ndi Bu? Wah, dalah niki. Alah lah ya. Inilah Mbah Yi. Mersani Rip Natu kan no? Rip Natu, Bapak Aing KDM.
Walah. Kinara karo Mbah Toyo. Nggih, joget-joget ngoten niku Dek. Nggih. Tak parakne rono pemirsa. Wes menisan. Oke. Walah ternyata dipangan tikusnya ning kene. Mbak Yun, omah kok mben peteng kuwi piye lah Mbak Yun? Walah niki dereng menemukan ahli kabel. Loh, lah enek sing rono barang nang? Sik. Berarti nek nggone Bude mekan, nggone Mbak Repa iki melok mekan le, menawa. Walah. Wes gak apa-apa lagi engko nek pedhot tak tukokne Bude sisan dadi butuh pira sik? Butuh kabel butuh neon pira? Dop pira? Butuh pira dan gabungan kalih gene Repa bayi. Ora sah merubah cup-cupane ben tetep ning kono gak apa-apa le. Oke. Ben media kaldiorian, Bu. Mari kita coba apakah sudah makan. Alhamdulillah wis makan kabeh le. Jos. Berarti karek ngarep. Ngarep gone Mbak Repa. Yo ayo. Di mana tempatnya bukan tidak? Oke. Sini. Ya wes ayo. Balik nang. Wangi balekno kursine Bunda ndak? Oh sing kuwi nggone ngarep. Wes nang matur nuwun. Terima kasih le ya Allah. Makan kabeh matur nuwun. Wes ayo. Sing genten nggone Mbak Repa saiki. Ayo tuku bakso. Iya engko sik ta sabar. Urung, Pak Bondan mesti ngenteni lah. Iki lho. Aku terus ganti wiper mobil iki. Wes dicoploki. Oh iya. Ini dia mana kan jalur air iki. Kelasnya ambek koret. Iya, gak apa-apa kok dibayar Bude. 8.000 mbak iki. Kok tak kene Bude nang. Wes ayo. Ayo. Tutup sik kuwi, lawange tutup. Liwate kene lho, Tan. Liwat kene lho. Liwat kene. Iki gowo dhisik lah. Wes njaluk bakso intene. Sik, Bunda wis tumbas. Ya Allah. Maaf pemirsa, muter-muter ra karuan goleki dhuwit kan wis geger njaluk bakso ya wis geger njaluk bakso. Ora iso dikandani. Kulo enek pidut mang njaluk bakso. Mbak Yun bakso ya aku ngono. Jenengan tek malah pun tumbas Mbak ya ape tak tumbasno Mbah. Jenengan tek malah wis tuku bakso ape tak tumbas. Oh alah Dik Dewi tak. Jan pengen mboten? Iya pengen tapi kosongan ngono ya. Kosongan nggih tak celuke. Nggih. Iya. Bisa lah betul. Iya sik totan. Pak Bondan celuk wonge terus mangkal ning kono beno ki dijajal diyo ki lho, Nduk. Sabar to. Sabar. Engko nek nyabrang dhewe Intan iki lho dicopno diyo kenek ora wisan. Iki karo iki gone Repa wis tak ganti sisan. Ora mekan iki le. Berarti ndak cop-copane le. Jute mbok copno gone bayi mang kenek ateke. Dadi ra kenek ning kene. Lap ngono tok i. Keneng. Wes mekan. Alhamdulillah pemirsa kenek iki karo kae. Sing rontok bujut apane nang? Sing ireng cukupan ireng. Cup-cupane ireng. Sing putih kena tapi. Sik. Iku kan nek loro ireng putih. Iya. Sik nang. Berarti sing rontok kopyor sing ireng iki le. Iki sing kopyor iki. Berarti sesuk Bude nek ngecopno sing putih iki ae ya. Oke. Mas Dio bakso ora? Pun wareg. Wis saiki genten biper. Nggih pun pemirsa nggih demikian konten pagi ya Allah, konten menjelang malam. Sore menjelang malam. Doa terbaik nggih untuk jenengan semua, semoga sisa kita paling sembuh. Ojo harus doa semoga yang diberikan momen yang saling
warahmatullahi wabarakatuh. Ben mesisan. Ben menisan. Entah mam bakso ndang ibu tak awakmu ndang mandi, engko terus ganti ngresiki iki kabeh. Wis beres. Wes pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki pe nganuni Mas Dio nganuni mobil. Tenan le oga. Oga sida bakso. Bakso. Iya aku tak tuku bakso sik le. Oke, yuk cus.